Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina al-karim al-mustafa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Jamaah salat maghrib, bapak-bapak, ibu-ibu, mas-mas, mbak-mbak, lan adik-adik ingkang mugi dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Saderengipun pindah, monggo tansah rasaken puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Sonten punika kula panjenengan sami saged anggrawuhi salat maghrib berjamaah. Kaping kalihipun saged dilajengake pengaos ngingetaken kula panjenengan sami dumateng Allah lan alam akhirat. Lan faedah tiang punika menawi salat maghrib dia tetap di masjid dalam rangka menanti salat isya punika, duduke jenengan niki dihitung salat. Ya. Intidharus shalah ba'da shalah. Menanti salat setelah salat. Untuk salat berikutnya ini dihukumi, dinilai sebagai salat walaupun jenengan duduk. Kaping kalihipun malaikat akan terus beristighfar untuk panjenengan, yakni orang yang menanti sholat. Niki faedah seseorang apa? Duduk menanti sholat setelah sholat. Mila memang ingkang paling efektif pengaosan menika nggih bibar maghrib. Nggih. Saya saged menanti sekalian sholat isya. Nah, niki termasuk orang-orang pilihan, insya Allah tiang-tiang ingkang saged napa derek pengaosan punika nggih dipun syukuri lan dipun jaga niatipun, amargi pekan napa 2 pekan kepengker sampun apa sinau babagan apa bab ikhlas punika dipun jagi. Maka tidak heran para ulama punika napa meletakkan hadis ikhlas punika wonten awal bab di Sahih Bukhari, di Arba'in, di Umdatul Ahkam. Banyak para ulama punika nulis kitab-kitab hadis, pertama kali ingkang dipun serat innamal a'malu binniyat. Niki ngemutaken dumateng pribadine ingkang nulis niku supaya apa? Supaya saged ikhlas. Jadi semua itu tergantung niat ikhlas tidaknya seseorang. Ya. Lan jika dipun syukuri jenengan saged anggrawi pengaosan punika yang kata Imam Ahmad ya, kebutuhan seseorang yang menuntut ilmu agama itu lebih butuh dibandingkan kebutuhan manusia dari makanan. Niki enten sing sedina mboten mangan blas, enten niki. Kula paring arta. Sing kadhe esuk dereng dahar. Mboten enten, mboten sios. Jenengan nek siang sahur napa buka to nggih? Nate poso ora sahur ora buka. Ngasih sesuke ngoten. Nah, artose tiang posisi puasa saja niku tetap saged merasakan nikmatipun Allah, makan dan minum. Orang yang tidak belajar ilmu agama itu seperti orang yang tidak makan dan minum, nggak bisa dibayangkan. Nek mboten, nek tiang punika mboten makan, mboten minum niku lemes jasate. Lemes raganipun. Ananging menawi tiang punika mboten sinau ilmu agami masih setengah jam nggih. Mboten maos Al-Qur'an apalagi. Nggih, niki pengingat juga pada saya. Niku saged lemes. Lemah napa? Imanipun. Nah, monggo saderengipun ugi mboten supe nggih niku setiap pertemuan, setiap rapat RT, rapat RW sekalipun rapat ibu-ibu, majelis punika diawali kanthi sholawat. Monggo sholawat dumateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa yang berkumpul satu pertemuan tidak dibacakan sholawat, maka tidak diberkahi pertemuan tersebut. Yang hadisipun hampir mirip dengan hadis basmalah. Mungkin saged dibuka teng Riyadhus Shalihin enten bab niku. Niki mike saged main dua mboten? Mike saged main dua orang mboten? Saged. Mik. Saged sinten sing maos hadisipun? Sinten sing maos hadis? Kula namung terjemah mawon. Sing isane sapa kuwi? Mas Joko. Nggih. Dek ben ibu-ibu ngagem mik, Mas. Kula tak nerjemahne mawon. Karo ngombe wedang, nek sing ngomong terus yang kula kesel. Niki masuk hadis 2. Hadis 2 niki nek menawi ngagem syarah penjelasan Syekh Utsaimin niku halaman 20. Kula men mau sering rampung dina niki wae. Halaman 20 sampai 67. Ya kira-kira 20 teko 60, 47 halaman. Dan ini 47 halaman nek diwaca seminggu pisan rampungnya kira-kira nggih setahun. Niki malah mboten seminggu pisan, pira minggu pisan. Tapi insya Allah kita cukupkan hadis ini, penting dapat manfaatipun. Tiang unike ngaji ngeten lho. Mudeng ra mudeng jenengan dugi niku enten barokah. Terus wong maca Quran, maca hadis niku kita tidak menilai satu hurufnya satu kebaikan, enggak, kita nggak baca hadis itu. Kita niku sekedar mendengarkan Al-Qur'an, mendengarkan hadis. Napa mendengarkan, membaca kitab ulama niki enten barokah. Tiang ketemu wong soleh niku insyaallah nggih enten barokah. Terus niki kadang enten tiang niku ngaji khatam ra mudeng, tapi insya Allah angsal barokahipun ilmu. Hadis yang kedua, monggo, Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Ma'arif an Umar radhiyallahu anhu aidan qala bainama nahnu julusun inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam dzata yaumin. Cekap, cekap. Saking Umar niki dadose perawi hadis niki sami kalih hadis ingkang kepengker. Hadis pertama. Hadis niki akan menjelaskan, singkat ceritanya nanti akan menjelaskan rukun iman, rukun Islam, dan tentang ihsan plus tanda-tanda hari kiamat. Jadi empat poin penting. Empat poin penting. Hadis pertama punika landasan tiang Islam dalam beramal diterima atau tidak nanti. Yang kedua, hadis kedua punika ulama menyebataken bilih niki termasuk usulul iman. Hadis ini mencakup usulul iman, pokok-pokok dasar iman. Pokok-pokok dasar iman. Sampai beberapa ulama punika terkait hadis ini nulis satu buku sendiri. Nah, Imam Nawawi kan niki diselipne teng hadis Arba'in. Ulama yang lain lebih dari satu. Nggih. Saya pernah mendapat lebih dari satu. Ada niku hadis niki dadekne sak buku. Jadi dijelas nih. Kula niku ngampu nggih ngajar pengaosan, ngisi pengaosan remaja-remaja teng Pranggen, Polokarto. Niki masuk hadis atau masuk kitab Kun Salafiyin Alal Jaddah. Dan memang membahas tentang sekte-sekte yang menyimpang. Lah niku jamaah niku tanglet. Tolong disebutkan ustadz-ustadz yang menyimpang di Indonesia. Nah, saya jawab, rasah ngerti jenenge, penting ngerti ciri-cirine. Soalnya nek jeneng niku tiang niku saged berubah sewaktu-waktu. Sok ben ustadze menyimpang, sok ben enak ganti kowe sing menyimpang. Nah. Dan menyebut person-person itu nggak ada manfaatnya. Ya. Sedikit sekali manfaatnya, kecuali memang orang-orang yang sudah keluar dari Islam. Ibarat dokter, kalau jelasaken. Ibarat dokter niku kula perawat napa dokter Mas Faris niki. Sinau awal semester niku ora enek dokter kok langsung belajar kanker, belajar tipes, infeksi, bakteri, TBC, ndak. Awal pertama dipelajari yakni sing normal pripun. Namanya pelajaran anatomi fisiologi. Oh, irung, irungnya normalnya bolongannya loro. Lah enek wulune, gunane nggo nyaring bledug, suket, rambut umpamane ngoten. Oh mata ngeten. Oh jantung, jantung kuwi detake 60, normale 60 sampai 100. Nek kakean niki kecepeten, nek kurang jenenge kelambatan. Sing normal-normal. Sing normal dikuasai sih. Lah nanti semester berikutnya mempelajari pelajaran patofisiologi. Lah ini mulai belajar penyakit. Belajar penyakit. Nek tiyang niku ngertine penyakit tok ora ngerti normale susah niki mungkin. Iki jantungnya kecepeten. Lah normale piye? Dhek ora hafal normale piro. Lah niki akhirnya malah ora sida ngobati, malah mateni. Kaitannya kalih hadis kalih niki merupakan indikator-indikator seseorang niku lurus napa mboten. Mboten sak ustaz, kabeh tiyang muslim. Nek enten tiyang niku menyimpang dalam rukun Islam, rukun iman satu saja niki sudah dikatakan menyimpang. Nanti kita baca pelan-pelan. Nanti saya sebutkan contoh-contohnya. Gak usah nyebut jeneng, nggih, gak usah nyebut jeneng. Dari Umar bin Khattab menyebutkan ya, أيضا yakni juga dari Umar seperti hadis sebelumnya. Beliau mengatakan suatu hari ya kami duduk-duduk bersama Rasulullah SAW. Dadosnya kebiasaan para sahabat punika duduk-duduk. Ra nduwe gawean, Mas, ya. Dadi wong pengajian iki ra nduwe ora gawe gawean ya. Enten sing muni ngono. Tak suwiram karo wedang teh niki. Orang yang duduk di sini ki yo duwe gawean. Cuma kita yo ngepenke akhirat. Kok sak-sak itu. Aku sok ben pengajian nek wis longgar. Lah rumangsa iki ustaz ira longgar. Ustaz iki duwe anak, duwe bojo, yo nyambut gawe. Nek pengajian terus ora nyambut gawe pripun terusan? Nggih. Lah mungkin ngene digaji ngene lah pengajian itu napa napa mikir niku. Ya, kecuali kalau dia ngajar teng sekolah niku ada kontrak ya. Kita ngeten iki napa sing disampaikan ilmu dalam rangka apa? Ben barokah ilmunipun. Lah apa cukup ngisi ngeten iki ku anake iso golek duit dhewe ngeten. Sing jenengan juga ben dina pengajian terus siang mau napa nggih turu? Nggih nyambut damel kan ya. Nah, bahkan Umar niki dulu pernah punya sahabat tanggi ketika pindah di Madinah, Pak. Dadosnya dia ngakali piye carane iso ngaji. Dadosnya beliau niku sedina kerja, sedina ora. Nek sedina pas kerja, kancane tanggine niku kan ngaji. Nggih. Mengke sing nyukupi keluargane dheweke Umar, kalih tanggine sing nyukupi Umar. Besok ganti hari Selasa misal. Sesuk kowe genti kerja, aku sing ngaji. Syaratnya apa? Anak bojoku openono hari Selasa. Seperti itu terus. Dadosnya tok ngakali pripun? Nggih. Dadosnya ora kok anu, aku sok mben ngajine nek wis pensiun wae, wis longgar. Pensiun ternyata kena stroke. Lah ngajine piye? Ustaze kan moro ngarep omah ngoten. Nggih. Hitungane sehat. Tapi ampun gampangne ngoten lho. Ampun sok ben tak ngene wae. Nggih. Wong jenengan niku duwe karepan donya mah ditunda-tunda lho. Mau nek urusan akhirat kok senengane nunda-nunda. Nggih. Pak, jenengan angsal tunjangan niku BLT pinten, Mas? 1 juta kapan? 25 tahun kas. Jenengan nesu-nesu kan mesti. Oh, jenengan guyon, Mas. Ya seperti itu. Jenengan punya kewajiban طلب العلم فريضة على كل مسلم. Menuntut ilmu punika sifatipun hukumipun wajib tumrape tiyang ingkang muslim. Berkaitan kalih hal-hal sing sifatnya darurat. Darurat niku tauhid, keimanan piye iman sing leres. Piye carane salat wajib, wajib dipelajari. Karena salat niku kudu salat dhewe-dhewe, ora oleh disalatne kecuali nek pun mati. Nek cek salat dhewe-dhewe atau pun jenengan kedah ngertos hukume salat. Wajibe piye, syarat sae piye, sunahe piye, carane wudu piye. Oh sing rukun apa Al-Fatihah. Nek ra maca Al-Fatihah ra sah. Dados harus ngapalkan Al-Fatihah. Tapi nek mbah-mbah umure wis 93 angel ngapalne nggih pun. Nggih pun dimaafkan. Macane cukup zikir subhanallah subhanallah. Gampil. Nek tasih sakit ya diapalke. Oh, Mas Faris ra iso Al-Fatihah tak subhanallah cek enam ngapal Al-Fatihah apot nggih. Insyaallah sakit. Nggih. Rasah dihafalke. Pokoke sedina ngrungokne ping 1000 nek apal dhewe. Ngrungokne murotal niku lho, sing diwaca Al-Fatihah terus mbah-mbah niku lho. Nggih. Menapa neh sakniki gampil wong lagi sregep belajar agama, sregep ngamalke Islam niku qadarullah nggih pun sepuh. Mudeng nggih, dhisik kan mboten mudeng. Gampil sakniki nggih. Ora iso salat wis, nek salat pokoke mara teng masjid, mungkin enten kancane yang ngingeti nyawang nek mudeng ya suwe. Wis rasah belajar sing fikih salat ngene. Niku nek kober, nek jenengan mampu, ya bagus belajar fikih salat. Tapi nek ketokipun sepuh angel wis pun mara nang masjid nerokne kancane. Mungkin nek kirane enek sing jelimet-jelimet tekok Mas Faris, tekok Mas Joko, tekok senese. Ngoten nggih. Dan kebiasaan para sahabat niku ialah duduk bermajelis. Niki duduknya bermajelis lho, mboten nongkrong rokokan teng hek lho. Bermajelis ilmu. ذات يوم suatu hari. Ada apa? Monggo Mas, dilajeng. اطلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد. Cekap. Tiba-tiba mak bedunduk, nah itolangan itu nek bahasa Jawa mak bedunduk muncul sinten seorang laki-laki yang sangat hitam legam rambutnya, yang sangat putih pakaiannya. Nggih. Kalau zaman dulu, tiang niku nek pakaiannya resik biasanya mbur penduduk sekitar. Kalau tiang tebih dipastikan mesti kelambine gupak debu, reget. Soalnya riyen dereng enten taksi. Qatar Airline nggih dereng enten. Nggih. Dadose naik kuda pasti kotor kena debu bepergian jauh. Lah niki pakaiannya rapi. Diartikan apa? Rambutnya sangat hitam, rapi. Di syarahnya disebutkan pokoknya sisirannya rapi ngoten. Nggih. Lalu pakaiannya sangat putih. Ya. Dalam rangka apa? Ikut majelisipun Nabi. Niki faedah Bapak-bapak, Ibu-ibu, menawi tiang punika menghadiri majelis taklim, majelis ilmu, majelis zikir, napa salat jamaah wonten masjid, dianjurkan memakai pakaian yang terindah. يا أيها الذين آمنوا خذوا زينتكم عند كل مسجد. Wahai orang yang beriman, ya, pakailah perhiasan, yakni pakaian yang suci, yang bagus setiap hendak pergi ke masjid. Nggih. Masjid nek arep foto KTP napa ajeng jagong, bapak-bapak batikan rapi, rambutnya nganggo orang-ring gitu. Nang masjid sarungan lambi partai dilebokne kaos. Wah. Yo sah salatnya, sah-sah Mas. Nek sah nggih sah, tapi ketoke kok klwalik ngoten lho. Jenengan KTP kira-kira nganggo kaos partai sarung lebokne sandalan mriku kira-kira pripun? Pede. Tapi kok masjid pede. Lah niki kualik niki. Nggih. Nek saya sah, wonge aja anggap sah. Nggih. Niki ibu-ibu rada senggol sithik. Nek mbur nganggep sah ora sah nggih. Menawi tiyang wong lanang niku ajeng poligami, ngapunten ibu-ibu nggih. Niku ora nembung buke sah. Mas Paris niku mulih kerja bablas nang ndi ngono. Ngepek anake wong ijab kabul, ora sah ngomong nggih sah. Tapi nek secara adab nggih mboten sae. Nggih, ndak bagus. Jadi setiap itu ampun nganggep sah-sah ngoten mawon. Nggih, tapi harus diperhatikan adab-adabnya. Jadi tidak ada yang tahu laki-laki ini siapa. Lanjut, lanjut. حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه. Cukup. Dadose laki-laki ini duduk mendekat kepada Nabi sampai dia pepetkan, tempelkan lututnya dengan lutut Nabi. Nggih, ditempelke. Dari sini ini Nabi ngisi ceramah, dia maju sampai dipepet musuh pepet. Lalu diletakkan kedua telapak tangannya niki di atas فخذيه, ada dua pendapat. Pendapat yang pertama, hinya niki pahanya Nabi. Dadose mepet-mepet tangane niki diletakkan di pahanya Nabi. Niki pendapat yang pertama. Pendapat yang kedua diletakkan di pahanya sendiri. Kenapa ini berselisih? Karena nanti ini ada pembahasan apakah paha niku termasuk aurat atau tidak. Nek aurat, ngapa kok didemok wong liya? Nanti panjang ceritanya. Intinya kedua-duanya ini sama-sama kuat. Pelajaranipun, kecuali yang sepuh nggih, amit ngapunten. Pelajaranipun, piyayi punika menawi pengaosan utawi jangankan pengaosan, kula dhisik SDN Negeri 1 Katikan, Gedung Galar, Ngawi menika. Pesen ibu kula, bapak kula, "Le, nek golek bangku, sesuk kan anu to, wis daftar ulang, besok ki hari pertama. Golek bangku sing ngarep dhewe." "Lah, ngapa, Pak?" "Ben mudeng." Nah, niki termasuk apa? Contoh saking Nabi. Iya. Orang laki-laki ini dia mepet dengan Nabi karena apa? Ini memberikan contoh adab yang pertama supaya pakai baju yang rapi tadi. Yang kedua, nyedak wonten yang ngasih ceramah. Kecuali bapak-bapak niki tengok mboten golek sandetan, kene rada pegel nggih. Insyaallah kita beri toleransi. Ya, lajeng, Mas. Waqala ya Muhammad akhbirni 'anil Islam. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cekap. Lah, niki laki-laki niki membuat orang-orang di sekitar Nabi kaget. Nyelukin jangkar, "Ya Muhammad." Ya. Padahal orang-orang Islam di zaman dahulu sing nyeluk Muhammad langsung niku cuma satu golongan. Orang-orang Arab Badui. Mereka juga heran, nek Arab Badui tek yo pakaiannya kok rapi. Kayak yang ngerti adab, tapi kok nyelukin Mbah Muhammad. Niki kalau bocori sithik, niki yang datang niki ialah malaikat Jibril. Memang malaikat Jibril niku banyak kondisi mendatangi Nabi Muhammad dalam wujud manusia. Niki dalil bahwasanya sebagaimana jin itu bisa berubah wujud menjadi hewan-hewan seperti ular. Nek ular, nek ular yang belajar kali Ustaz Johari. Jadi kalau ada ular masuk rumah, jangan langsung dibunuh. Diwacanya Al-Fatihah riyin. Digusah. Khawatirnya kalau itu jin. Dulu ada zamane Nabi niku ketika perang niku pun dipeseni. "Malam ini jangan ada yang pulang." Niku kemah, kemah ajeng jihad. Lah, ternyata ada satu orang laki-laki ngelanggar perintah Nabi. Ya, hati-hati gitu sih. Nabi niku semasa hidup dan semeninggal beliau pun kalau beliau berpesan ya kita jangan melanggar. Itu ternyata ada laki-laki yang nekat pulang. Didapati di rumahnya ternyata sudah ada apa? Ular di ranjang turu kalih garwanipun. Nggih kaya mirip anu nggih, Mas. Ceritanya kok anu kae Angling Darmo kae. Ya, mungkin Angling Darmo sing ngopi niki. Jadi juga harus hati-hati nggih, Ibu. Dadose jenengan rumah niku dibacakan apa? Dzikir. Niku nek enten hadis kalau di malam hari niku nek pun masuk napa maghrib. Niku leres kalih ngendikane Mbah Mbah riyin. Dadose pintu-pintu niku ditutup. Nutupe kalih maos napa? Maos napa, Bu? Bismillah. Dibacakan bismillah. Sama seperti kita makan, baca bismillah. Supaya setan itu, jin itu tidak ikut bermalam di rumah kita. Nauzubillah. Ya. Jin ingkang jahat. Ya. Terus wadah-wadah niku ditutup. Wadah-wadah niku ditutup. Kalau bisa ditutup rapat. Nek nggak bisa rapat, di hadis niku disebutkan kalau ada wadah niku lho, wadah banyu kan kan mungkin ember lah. Niku cukup diletakkan sebilah kayu, malang ngoten. Nek ra iso rapat, dibacakan bismillah. Karena kita, kata Nabi, kita tidak tahu di malam hari itu Allah menurunkan apa dari wabah. Jadi wabah penyakit niku turun di malam hari. Niki nek sing wong ahli kimia mboten, coba dipelajari nggih. Kula nggih dereng temu jawabane. Ngopo kok nek sego niku gampang wayune nek pas bengi? Mang amati. Mang buka terus ditutupi, mungkin dia lebih cepat basinya. Cobi mang amati. Terus biasanya pun mulai jam 12. Aneh niku. Mang cobi. Niku biasanya sego niku mambune pas wayah niku. Awan dibuka apa-apa. Cuma malam hari apa ada kaitan sama hadis ini, wallahu a'lam ya, wallahu a'lam. Maka singkat cerita, sahabat tadi gelut kalih ulo niku wau. Dan singkat cerita sama-sama mati. Sama-sama mati. Ya qadarullah. Atau saya memang jin itu bisa mencelakai manusia, tapi sangat jarang. Sangat jarang. Artosipun nek siji musuh siji ngoten, kalau kita orang yang kuat imannya, nggih, yakin tauhidnya bagus, insya Allah kita bisa menang. Nggih. Harusnya ampun aja kaya film kan lho, wah. Kuntilanak iso mateni, balas dendam dipateni, monggo terus mateni ndek bengi ditemu sitok-sitok di film Susana niku lho. Sing mateni wong 10 dikon sitok, kuatan sitok-sitok. Lah akhirnya kan iki kula dhisik ndelok yo an. Akhirnya gede kan pikirane, wah, dadi ini setan iki pempengan yo, iso ngilang tembak ra iso, iso anu, ngendo. Lah akhirnya niki melemahkan akidah. Jadi memang lemahnya akidah seseorang itu karena terlalu banyak nonton babakannya sing khurafat-khurafat ngoten niku. Ya memang ada, tapi ada porsinya. Dan insya Allah tidak semenyeramkan itu, ya. Lah ngopo kok jin niku kadang nggih berubah kok sesuai anu, Mas, koyo nggo TV, karena jin tahu jenengan wedine ngono kuwi. Umpamane jin niku umpamane nganggo topeng badut itu kan jenengan ra wedi. Makanya dia apa yang jenengan pikirkan dia tahu. Oh, wedine tontonane kuntilanak wedi. Ya udah, dia membo-membone yang kuntilanak. Nggih jenengan niku niku mawon. Umpamane tenan. Mungkin enten, Pak, riwayat-riwayat yang menyebutkan orang-orang soleh dulu itu nek ketemu bangsane ngoten niku pripun? Enten sing di napa? Balang, enten sing bacok. Jadi enggak usah takut. Cuma ngeten iki nek dipraktekne wedine iki tibakne sing macak kuwi napa? Tanggane dhewe lah kok dibacok terus tibakne tanggane terus piye. Nah. Jadi nggak boleh takut sama bangsa ngoten niku nggih. Wonten juga riwayat boleh seseorang ini kalau takut ketemu ngoten niku dibacanya adzan. Ada suatu pendapat. Ada pendapat juga orang yang tenggelam. Ini dalam fikih Syafi'iyah disebutkan. Kalau orang tenggelam hilang itu suruh diadzani. Ya, nanti bisa ya, bisa. Itu disebutkan saja. Oke. Dan si jin, sebagaimana jin itu bisa berubah, maka malaikat juga bisa berubah menjadi manusia. Banyak contohnya. Zaman Nabi, saya lupa. Nabi apa Jibril niku kalau berubah jadi manusia niku satu wajah saja, Pak. Mirip sahabat saya lupa namanya, ada. Ganteng, sahabat itu ganteng, dikenalkan dia ganteng. Dan sini berubah jadi manusia niku Jibril niku berubah mirip lelaki itu terus, nggak berubah-berubah, mirip itu terus. Lah pertama kali Jibril niku muncul dalam wujud asli niku napa? Nabi takut. Ya, maka turun surat mungkin apa? Mudassir itu loh, apa ya yang Muzammil itu? Al Mudassir. Saya agak lupa. Niku wedi, wedi. Kaget, soalnya wujudnya menyeramkan, besar, ya, besar. Dan malaikat Jibril ini memang spesialis untuk menyampaikan wahyu. Jadi saya menyampaikan pesan dari Allah kepada orang-orang pilihan. Saya sebutkan orang-orang pilihan karena ternyata tidak hanya nabi dan rasul saja yang ditemui Jibril. Siapa? Salah satunya ialah Maryam. Maryam niku nalikane pas arep lahiran niku ditekani malaikat Jibril. Engko nek wis kenceng-kenceng jejeken wit iki. Terus jejek. Mungkin berjatuhan apa pohon kurmane. Ya. Maka orang hamil niku sunahnya sing lahiran bayine niku ditahnik kalih kurma supaya bayine ada kekuatan ya. Ibunya juga nggak apa-apa. Ya. Juga niki pernah datang Jibril niki wujud manusia datangi sinten, datangi Nabi Ibrahim ketika bertamu ya. Arti ini sapi napa wedhus kula lali. Lah, masa wis dadi, wis mateng, digoleki wis ra enek. Ya. Ngasih warning. Nanti ini ada orang-orang LGBT ya. Kilam kaum sinten? Kaum Nabi Lut. Iki piye iki, tak kabari iki tak azab, tak ratakan harganya. Ini dibocori ya. Saudaramu itu punya kaum saudaramu Lut. Juga ketika kisah Bani Israel, orang yang tobat dari membunuh 100 orang. Singkat cerita kan itu meninggalnya kan ada dua malaikat oyok-oyokan, Pak. Arep nggawa nang neraka ke surga. Malaikat rahmat kali malaikat azab. Maka datang malaikat, saya lupa namanya. Saya juga nggak tahu namanya. Intinya ki malaikat jadi wasit, menengahi dua malaikat yang berseteru tadi. Diwujudkan dalam keadaan seperti apa? Dalam wujud rupa manusia. Ngadili malaikat, tapi sing diutus malaikat wujudnya manusia. Para ulama berpendapat ini menunjukkan bahwasanya manusia itu derajatnya lebih tinggi daripada malaikat. Syaratnya iman. Syaratnya iman. Wong iman itu derajatnya luwih saking malaikat. Ya, niki jadi malaikat bisa berubah menjadi manusia, ya. Lanjut, lanjut. Al-Islam an tashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Cukup. Dia tanya, "Akhbirni anil Islam." Wahai Muhammad, ceritakan kepadaku apa itu Islam, tentang Islam. Kira-kira niki Jibril pun ngertos jawabannya mboten? Pun. Niki bedheki ya sini. Ini faedah bahwasannya misal Mas sinten, Mas Faris niki tanglet teng kula, hukume lele sunah puasa Arafah nanti nggih. Niki pun iso tanggal 1 nggih niki nggih. Ya, niki peringatan. Niki pun tanggal 1. Sing wis duweni niat mboten angsal nyukur rambutnya dhewe-dhewe. Ya, nek tukang cukur yang nyukur rambutnya tang sing pasiennya yo. Nggih, ternyata salah tafsir. Ya. Niki sami, Pak. Sami nek enten tiyang baru panggil kula, Pak. Pak Ustaz, jenengan niku wedhus napa sapi? Oh, jenengan anu, Pak, kethek ya, Pak. Lah niku nggih. Niki nek BA apa meneh, nggih. Mila hati-hati. Nggih, biasanya grup nggih. Terkadang enten sing ngeten iki, kula zaman sekolah nggih enten. Kancaku jadi mudeng, tapi nek kadang teko. Tapi nek niate beda, niate ben digunggung gurune, nek iki kancane yo boting. Naik mimbar berdoa, maka yang mengaminkan malaikat Jibril. Amin, amin, amin. Salah satunya ya siapa? Yakni orang oh, Nabi itu mendoakan kejelekan bagi siapa? Orang yang ngapunten. Lalu jawabannya apa? Yang pertama ya Islam ialah engkau bersaksi tidak ada Tuhan yang berhak disembah kecuali Allah dan utusan Allah. Niki rukun berapa? Rukun Islam yang berapa? Tidak sah. Walaupun melu sahur, walaupun melu buka, ora sah niate dia tok. Belas ora niatan nggo ibadah ora belas. Atau dia puasa apa? Oh, sesuk arep tes kolesterol. Dadi sisan tak niati poso Senin Kemis. Salat terus niku aneh-aneh niku wis pokoke orang berbeda ternyata. Wis ruwet pokoke nek mondoke jeneng kono wis genah sesat wonten mawon. Mantun niku nyebut sesat. Iki mlebu Facebook ben ngerti sisan. Ya mau ganti Facebook nek diblokir Facebook. Ya. Boten, karena tidak ikhlas. Jadi dua ini berkaitan, maka jadikan satu rukun. Yang kedua, Mas. Cukup. Tuqimas sholat. Kenapa disebutkan mendirikan sholat bukan melakukan sholat? Karena yang jenengan ningali tiyang pasien sing teng ICU, wis rasa abot. Nek kok jenengan paringi seneng apa mie ayam, mie senengan kuwi dhisik enak, senengan bawane tengkleng sapi. Ini kula. Wis rasah angel-angel mawon. Lilin niku diuripne terus ditekem, rasah suwe-suwe, 10 detik saja. Satu, dua, tiga, kuat. Hitungan keberapa? Hitungan detik satu dia langsung. Contoh. Ternyata nggih ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Niku pakai sandal made in rokok. Mboten in Cina, mboten made in Jeponan, made in neraka. Jadi desainnya neraka. Soleh. Tentang sholat. Nek sholat saya, kata Nabi, nanti selanjutnya perkaranya akan mudah. Ini pertanda bahwa Ibu, sholat niku nilai mesin niku apa nggih? Mungkin radiator ya. Nek wedok jenengan iso dikampleng, iso diculek, iso dijambak. Lho, iso wae. Dia sama Allah saja nggak dekat, apalagi sama elu. Ya, sama jenengan. Memang itu, sholat itu harus penting. Sedikit. Tidak apa-apa, Mas, enten ane Mas, status awak gak bener apa. Itu sah sholatnya. Sah. Bahkan kalau dihilangkan tatonya itu mengandung mudarat, maka nggak hilangkan tato. Tapi tato harus disembunyikan aib di zaman di masa dulu itu disembunyikan. Oke. Lah, piye iki? Dadosnya sholat terus. Karena apa? Ya ora iso instan, Mas. Iki sholat sesuk langsung jadi ustadz yang mboten saged. Jadi sedikit 7,5 kintal. Nek beras. Jadi kulit itu dianggap dua kali lipatnya. Niku wajib. Nek mencapai nisab kok ora dizakati, jenengan nanti di hari kiamat enten banyak nanti enten sing disetrika ya, bukan dari keseluruhan. Dan nek panene 10 ton, ya jadi 5% ini 10 ton niku. Ya, diberikan kepada 8 golongan. Nek negara ini monggo niki tak lah haule pinten setahun.